Barang wis ayu wis ilang kabeh rambuté fatasa wajah mongko ngrabi sapa Sulaiman ha ing. Ya aja niru rabine to ya Sulaiman niku sugih ya raja. Ibil kes kalah. Anake ben wayah sakjane ya syarat standare ya kowe kudu luwih napa? Luwih napa? Sugih. Tapi ra luwih sugih ya halal menyang halal. Nak gelem. Wa habbalan nyenengi sapa Sulaiman ha ing Bilqis. Tapi wa akor, lah niki sing dadi dalil tiang-tiang sekuler, tiang liberal. Pemimpin putri itu boleh. Jadi alasannya Nabi Sulaiman itu membiarkan Bilqis tetap sebagai raja. Mengenai wong ngaji sing akeh. Mengenai nanti presiden wedok nanti ditektir ya golek dalil. Nah orang yang memenuhi syarat pemimpin itu lanang. Kalau balik-balik. Nah keadaan normal kita takoki syarat pemimpin lanang. Nah wis kadung. Wis kadung presiden misalnya Megawati yo golek-golek dalil. Darane golek piye Sulaiman iku nalono Bilqis. Tapi sakuse ditalono wa aqarraha ala mulkiha. Bilqis tetep boleh jadi raja, jadi ratu. Umpama gak sah rak dibreget. Jare wong sing kurang penggawean golek dalil. Akhire kula yo ora wis presiden wedok kok tak anggap yo presiden pancen wis dadi. Kita kudu ngakoni konsensus, nggih ngakoni. Ora takoki pangeran, hak kowe ngakoni presiden wedok mboten Gusti. Ngakoni konsensuse tiyang kathah. Tapi kan wedok, tapi kan pilihane tiyang kathah. Jadi aku ora usah ngubah hukume. Hukume napa? Pangeran. Lho pancen ngoten, kowe nek wong alim tenan, ku prasane ngoten. Kowe tuku tiket, layane wedok seksi. Misale, roken tuku. Mbak tuku tiket. Oh iya iya dilayani apa? Nak panjen ruhin iku wali. Pokoknya rakyat tuku tiket, iku ya bakul tiket. Iku bener. Tapi nak royal wapi awal. Wah iku serarom merar bakul tiket. Iku berarti bakal sampai segak bab. Mengani cara kita pakai. Bila orang itu haram. Kecuali di sapati asyak. Kecuali ada tujuh hal. Tujuh hal itu diantaranya sumasyuru sehadap demi kesak siap. Terus taklim karena mengajar. Nggih, taklim karena mengajar. Di antara istisna iku lil muamalat karena transaksi. Lah saiki muamalat kuwi terus wong terus adol warung kopi, wong e ayu, macake ngoten dari alasane. Muamalat yo kacau kabeh. Dalam muamalat kuwi piro suwene? Misale normale wong tuku tiket kira menit selesai. Ana 2 menit. Selesai kan? Kok nganti sak jam kuwi opo wae. Lah pangeran maklumi sing 2 menit iku mergo malah budha minggu memang kudu ana napa? Transaksi. Memang kalau untuk muamalat itu boleh, tapi kan kowe iso ngukur awakmu dhewe. Nah mesti nek tuku tiket rom iku ning kene murah ning kono larang, ning kene adol tiket layan ning kono Garuda. Lho roh tikete sederhana kok roh wonge roh detail iku tuku tiket. Mestinya tuku tiket sifat paling diketahui ya tentang ya saiki wong salah kabeh. Lah saiki wong sekuler do gawe dalil ngono iku. Oleh delok wedok mergo muamalah. Oleh ngakoni wong wedok pemimpin alasane niki tak kira napa wa ahabba wa aqarraha ala napa mulki. Saniki di sini juga mulai banyak. Suatu saat kalau ada pemimpin perempuan di Jogja maupun di Indonesia, itu mulai digoleki dalil Bilqis itu ratu dan disahkan oleh Nabi. Untuk apa? Kalau malah dikandani tiang-tiang, jadi dalilnya itu Bilqis. Badan apa? Untuk apa ngomong itu? Ya boleh dalil, di order maksudnya kan boleh-boleh. Parah. Ya sing jelas nggih kula suwun nggih pokoke nek dalam keadaan normal kita kudu duwe keyakinan pemimpin iku syarat elana. Utawa kudu lanang. Nggih kudu lanang. Nah, tapi kok ya kudu duwe akal sithik, maknane kudu lanang ya to. Kudu lanang iku ben memenuhi syarat iku rungokno tenani fatwa kula. Jadi kula nate rembukan nggih nate bolak-balik diskusi terbatas termasuk kalian Mbah Mun kalian guru kula ini banyak ulama pas itu kadang-kadang tiang ekstrim niku salah cara berpikirnya pemimpin itu kudu tanah barang dianggap
bareng ana pemimpin wedok dianggap mboten sah, rumono dianggap mboten. Niku keliru, klirune niku. Pemimpin wedok lah iku saiki dipilih orang. Kowe nentang pilihane wong akeh itu ya satu kesalahan. Terus ana syarat iku mergo ana konsekuensi. Misalnya ngaten. Ruhin niku lanang, tapi goblok, ora cakap bernegara. Paham ya, rungokno tenang nggih. Sri iku wedok tapi cakap bernegara. Wes, syaratte pemimpin sing ning kitab takrib lanang lan pinter. Ruhin gagal ning syarat pinter, Sri gagal ning syarat wedok ya syarat lanang. Nak ngono ora kok terus fakih muni pokoke asal lanang bener gak iso. Misalnya ana pemimpin wedok sing ora tahu terlibat kasus dom. Ora terlibat penculikan misal. Ambek pemimpin wedok sing ora tahu terlibat terus ana pemimpin lanang sing terlibat masa lalu. Kowe wajib milih sing wedok perkarane ndorore wong sing biasa dolim luwih parah timbang ndorore wong. Mau napa? Wedok mergo syarat pemimpin ora kok sedar lanang kok kudu adil. Kudu ora dolim. Lah saiki sing wedok ora memenuhi syarat kelanangan. Sing lanang melanggar syarat sing luwih prinsip yaiku dekne to. Jadi kadang-kadang wong mikir pokoke lanang, lho lanang lanak dolim mantan penculik ta mantan. Lanang ngono misale ngono ra ngene. Berarti nek kowe cara berpikir ngono misale ah kok disaingi pemimpin wedok muslimah kaji kowe milih apa perkarane alasane? Lanang yo kaji gedeng bareng kowe. Paham sih kalau maksud? Duga anak apa ngomong itu sih? Maksudnya perbandingannya udah seakal lanang ngabe wedo. Paham? Ya? Nah, iya misalnya pemimpin Jakarta atau calon hajah wedo misalnya. Yono tenang kirane, nak nak situ. Terus gue memperbandingkan, itu kan bandingannya iso muslim dan non muslim untuk bandingannya lanang ngabe wedo. Lah saya kan coba itu. Sitok menang lanangnya tapi salah agama ini. Sitok keliru wedoe bener agama. Lah kene ana percaya terus wong ke Mustofa niku matur budi ke Mustofa. Nah ke Mustofa modele terus golek amak astagfirullah mboten derek-derek wah ya ora ulama penggawean kok mboten. Lah bareng salami templek meneng ae ora muni mboten derek-derek. Iku opo? Nah fasilitas ora muni bujuk kula nu takoki kula niku lara lah ngerwae ngaji nggih ngaji. Kula ngaji teng mriki nggih jarang prai, nggih sering kula pas kudu sakit. Pikiran kula sederhana. Kiai ku nak disalami tembleng wong ya gelem, dicucup ya gelem. Mbok nak ngaji wong ger gak lara nemen iku ya ngaji ae. Mesine nak ndekne fair, nak ngaji lara prai mesti pas dihormati wong prai cek cuma kula lara dadi gak berat dihormati. Dadi fair. Pas ngaji alasane prai mergo lara. Tapi pas saya minta tablet sini, sepuluh hari coba kilo roh, kayak so nompol. Niku fair, jadi ngaji nak loro yo prai, tapi yo fair pas loro salam di tablet. Di prai jom sepuluh hari lah. Iku fair, tapi yo gak harus ekstrim. Iku maksudnya cerita. Mulane wong kudu mikir. Dadi syaratte dadi pemimpin ku syaratte misale adik. Pertama Islam to tentu yang disebut tentang Islam. Dukuroh lanang terus adik. Lah saiki misale ana pemimpin lanang Islam. Tapi dolim. Wedok Islam tapi gak dolim. Tapi wedok ki milih ndi? Kudu milih wedok, perkarane bahayane wong dolim tuh luwih bahaya timbang bahayane wedok. Dolim madorote kan untuk umat rasa masyarakat. Tapi nak wedok kan paling mau maca ngalor ngidul. Kan gak madorot. Lah di sini ini kadang para sahabat pun menerima saat dipimpin Sayyidah Aisyah. Paham ya? Atau saat ini dipimpin Bilqis. Jadi wong kudu mikir. Jadi wong semana kok badeng nomo lanang musuh. Gitu. Ya delok-delok sih. Jadi misalnya Mustafa terus dari
pemimpin nenggone Jogja bo nenggone Surakarta bae lanang layu ora mungkin mlebu awal-awale waris wae ora kok oleh ngebono piye wong waris wae. Dadi wong kudu mikir kelayakan beberapa potensi. Mulane saiki ngaji sing tenanan. Ya pemimpin standar iku ya nek iso ya Islam adil lanang nek iso, nek iso ya sing iso. Ini Mbak Bedowi Lasem termasuk ini pernah Mbak Bekulo ke Mbak Yune Mbak Bedowi ini buyut kulo, buyut kandung kulo. Ini Mbak Yune Mbak Bedowi Lasem. Ketika Pak Soekarno jadi pemimpin dan diantara kekuatan beliau dulu kaki empat itu termasuk Nasakom, itu para kiai-kiai Jombang Musawaro, kita ngakuin enggak kepemimpinan Soekarno, mergo partainya macam-macam itu. Mbak Wahab boten ngentikan kak Mbak Jazu kabeh ulama do boten dirembuk nganti telung dina ora bar. Sing ngentikan Mbak Bedowi apa Mbak Hamid. Mbak Bedowi Lasem. Masyhur fatwa teng terus dipakai NU itu. Soekarno itu pemimpin ya waliul amri ad-daruri bisyaukan waliul amri ad-daruri Syauka. Dia tetap presiden secara darurat. Dia jadi presiden karena punya kekuasaan. Jadi Syauka itu dadi ana wong tetap kudu mbok anggap presiden. Mergo nek ra mbok akoni luwih parah mandorote. Mosok ge ngakoni wong soleh sing wali ora tau maksiat terus mbarani presiden perkara soleh. Padahal ora ana sing mimpin, ora ana sing milih maksudnya. Saya terus lucu, pokoknya presidenku wong iku serajan karo ana sing milih, mergo mergane saleh. Terus kowe ape ning luar negeri paspor tanda tangan Pak Presiden. Ora ana sing ngangkat kok mbok anggap presiden. Mulane Mbah Hasyim ngendi, napa Mbah Hasyim itu Mbah Bedowi ngendikan Soekarno iku waliul amri ad-daruri bisyauka. Nah, pentingnya dikatakan darurat cara wong alim iku penting. Pentingnya adalah kita tidak pernah mengakui melegalkan pemimpin yang salah. Agar pemimpin salah kudu barani sah, tapi darurat. Pentingnya darani darurat ben ora ngalalo barang haram. Paham ya? Mulane misale hukume sentek meningitis piye? Jari isune kok babi. Hukume iku darurat mergo nak kaji kudu suntik meningitis. Kowe aja muni halal ya nak babi tenan. Kowe aja muni haram, lha kok ora wong ora iso kaji. Malah muni darurat itu penting. Koyok dawuh apa? Hukume batang piye? Apa dawuh haram inna wahrama alaikum laitata wa dam sak terus. Terusane ate famanit turu nak kepengso. Kepengso? Oh, lha padha wis kepengso ana presiden wedok dipimpin dipilang sak Indonesia ya kepengso ya oleh. Wong batange nak kepengso. Dadi nak takoki mlane wong alim-alim takoki standar. Piye hukume ngakoni undang-undang sing bertentangan mbek hukum Islam? Hukume darurat. Nak muni ora iku diamuk wong akeh. Muni iya nyatane beda mbek Islam. Jadi pengin wong alim wis dodake-dake karena kok iku pokoke muni darurat. Nah, termasuk akhire sebagian terus rontok saenake wong-wong. Nopo-nopo proposal itu darurat zaman akhir. Timbang tiga wong kafir, satu tiga wong nopo. Ya nyatane ya ana bener. Nah ana bener mesti ya ana salah ya maksudnya. Oke terus kuwi. Paham ya, dadi wong kudu ngerti ya. Ana al a napa waliul amri ad-daruri bisyauka. Ya bisyauka itu nak wis kadung kuwasa kudu mbok akoni. Mulane Kanjeng Nabi ngakoni kepemimpinane Abi Sufyan. Padahal Abi Sufyan riyen selawase musuhi Kanjeng zaman itu gedereng Islam. Nabi ngakoni man dakhala al masjid fa huwa amin wa man dakhala dar Abi Sufyan fa huwa wong mlebu masjid berarti terlindungi secara politik. Wong mlebu omahe Abi Sufyan ya terlindungi mergo mlebu omahe pemimpin. Padahal Abi Sufyan itu pemimpin yang salah. Mergo ora memenuhi sah. Tapi faktanya wong Mekah ngempemimpinekno sapa? Abi Sufyan. Paham ya, jadi aku berdoa hukum. Tapi ini temeriki yang jelas kan takdirin apa? Sebut ini fataza wajaha wa ahabbaha terus wa akorroha ala mungkia. Jadi
Sulaiman membiarkan Bilqis tetap sebagai raja. Ngono Nabi Sulaiman kok gak bersumasi. Takripe sepundi le, Mbak? Syaratte mungkin lanang kok iki kok. Masale wedok sing duwe, lah iso lanang tapi ora sing duwe. Lah iya misale lanang-lanang to dadekno, iki raja Sabak, jare wong Sabak iku sapa jujur dadi raja? Anak ora, ponakan ora, mau menang lanang ngono tok. Lah nek menang lanang tok, wong lanang ra kuwe tok. Aduh wedok wong wae kan. Tapi aja kiasno urusan macam-macam lho kowe. Paham ge. Maksude wong yo kudu mikir. Eh misale kula iki kula nduwe anak lanang, sakniki kula nduwe anak lanang. Misalnya terus kulo mati dan anak lanang ya normal. Terus omah kulo itu tiga di sini. Jadi gue ini anakku itu lah. Jadi terus rohken mendingan ya, kong kiai butuh lanang. Jadi anak itu sebagai orang oleh jadi kiai. Tapi anakku itu anakku ya rontu pantes. Terus gue cucu-cucu teko kiai berkalasan lanang. Terus wah kayak bingung kabeh gue makhluk ini cucu-cucu. Jadi pokoknya anggar wis daruro. Jadi gue yuk darani, ojo darani sak, ini darani sak, berarti ngolano pemimpin itu. Agar gak memenuhi syarat semuni pemimpin daruro bisa. Ya tapi gak cuma nisak, ya namun nisak pada karo darani ujung-ujung batangku halal loh, berarti kayak goblok cara feke. Ya haram sih urutane. Nak fama dituro. Paham ya? Jadi innama harroma alaikum maita. Hukumnya maita haram, hukum edam, tapi haram iki gak selalu. Iku dalam kondisi darurat boleh famanit turro fi mahmasotin wero mutajani fil lismi. Nah bodoh, presiden yang kita gak cocok itu ini darurat. Nah presiden non muslim kaya darah ini rasa lah, orang Islam murid dengan Amerika, terakui. Presiden sopo, gak punya. Lah itu Obama, oh tidak sah. Lah itu Donald Trump, oh tidak sah. Nyorong Islam Amerika atau gubernur sopo, oh enggak punya, kan tidak sah. Ngajak gendeng barat, mulai berwaktu yang kau pegang darah ni, mulai badawi alim tenan. Rian Mbah Hamid zaman Sugeng ni, angker ketemu pulau pas acara nopo, mungkin nak ada ni pulau. Hak, kowe ku putu, kuku tu ngalim, kowe buyut, buyut tu ngalim. Kiai-kiai raiso buyut tu miso, mesti ada kader dia bawa. Kutu kental deh, nara kental rapu tu kuci waduh. Sampai bapak sering ngatain, bapak baca wari tukaran, lu bapak kental je. Berkagumi nama Pak Karno, Waliul Amri, Ad-Daruri. Tapi akhirnya NU mutus ngoten. Pentingnya darah di darurat itu ben kowe ora ngalah lo barang sing mungkin cara syariat salah. Lah nggih misalnya darah ini sah. Sebule seorang presiden mutus misalnya nyuwun sewu ada dom ada apa-apa. Lu kowe ndak kowe melok dukung sebule ana keputusan sing mboten bener cara Islam. Ya semene ngono pokoke pemimpin itu kita terima. Ya al napa waliul amri ad-daruri Bishok, Shoka itu karena punya kekuasaan. Jadi ngono-ngono itu kudur. Ya bodoh kayak hukumnya mubalek yang ngerti. Ada mubalek rapati iso, pidato papo. Tapi sing dicelo MC itu dikini. Ojo kok kayak ngerasa luwe bener terus pidato. Ya malah wong orang dicelo MC kok. Nah, sanggup baik itu waliul amri, ad-daruri, Bishok. Engko sing ditunjuk MC. Ngono itu orang gelem ngakon. Tapi kira anut fatwane wong kadang-kadang melingkar. Wis ngono wis pancen ngono cara fikih. Lah dalil kedua tiyang fikih Rasulullah nak nyurati raja-raja itu nyebut ila malikir ruh. Ila maliki kaisar. Nak nabi nyebut raja berarti sistem kerajaan dianggap sah. Ora kok surate nabi ngene. Ila jenenge dan dia ndak raja karena ndak sah. Nyatane nabi tetap nyebut surat kepada raja, berarti nabi menyebut itu raja. Dan mau merasa kan nabi nyebutnya yo jenenge terus rano status deh. Nah tapi nak rano statusnya terus nabi darah nanti takoi ini ku sinten ya Rasulullah.
barang jenenge. Ya repot itu tapi tak takoki. Niku sinten? Iku raja. Paham sebelum maksud. Jadi kitab niki jelas ya napa fatazawwajaha wa habbaha wa qarraha subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimatih subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi